sirve poner. Será una hora. Asli ke anu anu kae lah apa apa ke apa anu ke murgane kebakar nempel mari dinamo starter apa plat ke nempel lagi dinamo starter ke plat ke ya ini plat apa ke ini baru klep kue bo karena mana nempel no kolok ter iya kue jalan apa asik asik ora Dian ya. Ari kan baru mau kok kos barang mau. Di dalam iki do mandek ya. Ndelok nak bocot dene ngono dudu selose kuku sak ketem. Ketem iki ser. Oh iya kan gue dene. Kelam filter ya. Kayane dadi copot ora kepasang maning. Servis apa? Ganti kapas lu, Ding. Bol sapa? Ini anu Purnama Purnama Kidul toko ya jal tiba kontak jal oh ya orang tahu blok malah yo anu wis pintu karo kan wis kedua kabeh bayar tek kabele kabele kan wis wis ayo wis lek apa ya ban malah ngeblok muko malah ngelepe wis tekan popokan kae lo kan anu wis tekan apa kae kabilator kae ya misalkan kabilator wis wis Thank you.
Tukang dinamo. Ini kan mobilnya disuruh.